Pamirsa sugeng rawuh ing pawartos saking Blora. Wonten ing seminggu pungkasan menika Blora ngetepi perkawis-perkawis ingkang wigati. Antawisipun kekirangan tenaga PNS amargi wong 7 desa sampun purna tugas dados babagan utama. Sasanesipun kedadian keracunan massal ing SMP Negeri Setunggal Blora njalari gegeran lan njaluk tanggepan rikat. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman ugi sampun tancep gas nyiapaken wargi saking ancaman bencana alam. Pamirsa sedaya warta ing Blora seminggu pungkasan punika badhe karangkum wonten ing pawartos saking Blora. Pawartos ingkang sepindhah 7 dasa PNS Pemkab Blora nampi SK pensiun. Pamirsa, 7 dasa pegawai negeri sipil utawi PNS ing pemerintah Kabupaten Blora wis resmi rampung tugas utawi pensiun. Para abdi negara menika sami nampi surat keputusan purna tugas sing njalari anane lowongan utawi kekirangan tenaga anyar ing lingkungan Pemkab Blora. Dipun mangertosi, cacahipun 7 dasa pegawai negeri sipil PNS ing lingkungan pamarentah kabupaten Pemkab Blora sampun nampi surat keputusan SK pensiun ingkang wiwit katindakaken saking TMT setunggal Januari 2026 lan setunggal Februari 2026. SK pensiun menika dipun paringaken langsung dening Bupati Blora Arif Rohman wonten ing pendopo griya dinas Bupati ing dinten Kemis 17 November 2019. Bupati Arif ngaturaken panguwun lan pakurmatan dumateng para PNS ingkang sampun purna tugas mliginipun ingkang sampun ngabdi langkung saking 50 taun. Pangabdian ingkang dangu sampun tuntas. Sapunika wekdalipun bapak lan ibu pinarak ngaso saking tanggung jawab ingkang sampun kaiket dangu. Sugeng nampi wekdal ingkang tentrem kalian kulawarga kinasih. Ngendikanipun Bupati Arif, panjenenganipun ugi nambaaken pilih SK pensiun menika minangka wujud pamuji saking Pemkab Blora awit pangabdianipun lan ngajeng-ajeng supados para pensiunan saged tetep ngabdi dumateng masyarakat wonten ing maneka warni babagan. Pawartos salajengipun Blora nyiagakaken piranti kangge ngadepi puncak mangsa rendheng 2026. Pamirsa pamarentah Kabupaten Pemkab Blora lumantar Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD ngawontenaken apel kesiapsiagaan ngadepi mangsa rendheng taun 2026 wonten ing alun-alun Blora ing dinten Kemis tanggal 17 November 2019. Dipun pandegani langsung dening Bapak Bupati Arif Rohman, apel menika gadah tujuan kangge nyataken kesiapsiagaan tlatah ngadepi potensi bencana hidrometeorologi ingkang dipun prakirakaken dumugi pucakipun ing wulan Januari dumugi Februari 2026. Bupati Arif nekanaken wigatosipun ngundhakaken kawaspadan mliginipun wonten ing tlatah ingkang rentan banjir, angin lesus, lan lemah longsor sarta potensi cuaca ekstrim. Kula ngajak sedaya pihak supados ngundhakaken kawaspadan, utaminipun warga ingkang manggen wonten ing tlatah ingkang rentan banjir, angin lesus, lemah longsor, sarta potensi cuaca ekstrim, dawuhe Bapak Bupati. Panjenenganipun ugi nyuwun dumateng BPBD kalian organisasi perangkat daerah, OPD ingkang magepokan, TNI Polri, lan pihak-pihak sanesipun supados nyataken manajemen penanggulangan bencana. Kepala Pelaksana BPBD Blora Ibu Mulyawati nglapuraken bilih wiwit Oktober 2022 dumugi November 2019 kacatet wonten 7.3 kadadosan bencana. Sedaya bencana sedasa banjir, 3.9 angin lesus, 2.1 lemah longsor, kanthi kapitunan ingkang dipun kinten-kinten dumugi 24 miliar rupiah langkung.
BPBD nyatet wontenipun mundhak cacahipun kadadosan lan dampaknya dipun bandingaken kalian mangsa rendeng saderengipun. Pamirsa tasih wonten ing pawartos saking Blora. Wartos salajengipun HUT kaping 51 Korpri Blora Regeng 309 tim nderek lomba senam tabola bale. Inggih. Pengetan dinten ambal warsa HUT kaping 54 Korpri ing Kabupaten Blora dipun regengaken kanthi lomba senam kreasi tabola bale wonten ing Gor Mustika Blora ing dinten Kemis 17 November 2000 selangkung. Cacahipun 309 tim saking organisasi perangkat daerah OPD lan instansi vertikal nderek ing lomba menika kangge ngiyataken raos sesarengan lan wohaken semangat gesang sehat wonten ing kalangan aparatur sipil negara. Bupati Blora Arif Ruhman ingkang bika acara menika ngaturaken panuwun awit raos anget lan kreativitasi saking ASN sarta nekanaken bilih kegiatan olahraga menika jumbuh kalian komitmen pamarentah kangge mujudaken Indonesia bugar 2052 gangsal. Kanthi badan ingkang sehat, manah langkung seger, penggalih bingah lan tamtu badhe gadah daya dumateng mundhakipun kinerja, ngentikanipun Bupati Arif. Sasampunipun pambika, Bupati ugi nderek flash mob senam kreasi tabola bale sesarengan kalian ewonan peserta. Lomba menika dipun menangaken dening tim Korwil Ngawen minangka juara setunggal, dipun susul dening tim Dinkesda lan tim DPM PTSP. Lomba menika dipun ajeng-ajeng saged ngiyataken soliditas ASN Blora wonten ing paring paladosan ingkang sae piyambak. Pawartos salajengipun Blora nampi atusan alsintan saking Kementan lan anggota DPR RI. Pamirsa, cacahipun atusan unit alat lan mesin pertanian alsintan dipun paringaken dumateng petani ing Kabupaten Blora ing dinten Kemis 17 November 2000 selangkung wonten ing pelataran Balai Benih DP4 Blora. Paring pitulungan menika minangka asil saking sesambetan kerja Kementerian Pertanian RI kalian anggota DPR RI Bapak Firman Subagio. Pitulungan dipun paringaken dumating 309 ingkang kaperang saking kelompok tani Poktan, gabungan kelompok tani Gapoktan, lan kelompok wanita tani KWT. Jinising alsintan ingkang dipun paringaken inggih menika 7 unit traktor roda kalih, 3 unit traktor roda sekawan, sekawan doso setunggal unit rice transplanter, 38 unit pompa toyo, lan setunggal atus 3 gangsal unit hand sprayer, sarta setunggal unit combine harvester. Bupati Blora Arif Rohman ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung menika, ngajeng-ngajeng supados alsintan saged dipun optimalaken kangge nyengkuyung ketahanan pangan nasional. Menawi petaninipun majeng, petaninipun makmur insyaallah badhe sejahtera. Amargi mayoritas masyarakat Blora menika para petani, ngendikanipun Bupati Arif. Anggota DPR RI Bapak Firman Subagio nekanaken bilih pitulungan menika gadah tujuan supados petani Blora saged nyambut damel langkung efektif lan produktif. Panjenenganipun paring piweling supados para panampi njagi amanah lan boten nyalahgunakaken fasilitas menika kados to nyade utawi nyewaaken dumateng pihak sanes kangge nyarinda matur wiho. Blora piyambak kawintar minangka lumbung pantun kaping 6 ing Jawi Tengah kanthi produksi pantun dumugi 600.000 ton. Pamirsa, pawartos ewonan ASN lan siswa ngramekaken Fun Walk HUT Korpri kaping 51 badhe menani ing pawartos saking Blora edisi 13 November 2000 selangkung. Pamirsa,
Ewonan aparatur sipil negara ASN bokap Bloro lan siswa SD, SMP ngregengaken alun-alun Bloro kangge derek fun walk mlaku sehat. Saperlu mengerti dinten ambal warso HUT Korpri kaping 51 ing dinten Jumuah 28 November 2020 enjing. Adicara ingkang regeng menika dipun lepas langsung dening Bapak Bupati Bloro Arif Rohman lan para jajaran Forkopimda. Sasampunipun mlaku-mlaku kanthi santeng liwati rute kutha, peserta lajengaken kalian senam sesarengan. Bupati Arif ngaturaken panuwun awit dhuwuripun partisipasi. Nekanaken bilih kegiatan menika gadah tujuan bangun semangat sesarengan, solidaritas, lan jagi kasarasanipun ASN. Lumantar fun walk menika kita wangun semangat sesarengan, ngragetaken solidaritas lan jagi kasarasan, ngendikanipun Bupati. Kegiatan dipun tutup kanthi ngundih door prize, ing pundi Bupati maringaken langsung bebunggah utami kalebet setunggal unit sepeda gunung lan setunggal unit mesin cuci. Fun walk menika dados wekdal ingkang wigatos kangge ngundhakaken kasarasan lan soliditas ASN wonten ing paladosan masyarakat. Tasih wonten ing pawartos saking Bloro pamirsa Pemkab Bloro gandeng Muhammadiyah lan LDII ngrembakakaken pertanian organik. Pemirsa perlu dipun mangertosi, pamarentah Kabupaten Pemkab Bloro ngiyataken komitmen wujudaken kabupaten organik kanthi njalin sesambetan kerja ngrembakaken pertanian organik sesarengan kalian pimpinan daerah PD Muhammadiyah lan DPD LDII Kabupaten Bloro. Nota kasepahaman utawi MOU dipun tapaasmani dening Bapak Bupati Bloro Arif Rohman sesarengan kalian pimpinan kalih organisasi menika wonten ing ruang pepanggihan Sekda Bloro dinten Jumuah 28 November 2020. Bupati Arif ngendika bilih sesambetan kerja menika fokus ing ketahanan pangan lan ngrembakaken pertanian organik kangge benahi kualitas lahan pertanian ingkang mandhap. Kita kepingin bersinergi kalian organisasi ingkang gadah jaringan dumugi ngandhap supados saged nyorong pertanian organik. Menawi kualitasipun sae, samangke dipun ajeng-ajeng saged ngundhakaken hasil saking masyarakat, ngendikanipun Bupati Arif. Saderengipun, Pemkab Bloro ugi sampun kerja sesarengan kalian PCNU wonten ing ngrembakaken babagan ingkang sami. Kepala DP Opat Bloro ngendika sampun siap maringaken pendampingan teknis supados ngrembakaken pertanian organik, kalebet pantun, sorghum, lan woh-wohan saged enggal kalampahan. Ketua PD Muhammadiyah lan Ketua DPD LDII Bloro nampi kanthi sae inisiatif menika lan komitmen badhe nindakaken MOU kangge ngiyataken ketahanan pangan tlatah. Pemirsa, ngasih pemanggilan pawartos edisi Minggu 13 November 2020 kanthi pawartos dugaan keracunan massal siswa SMP Negeri Setunggal Bloro pawon MBP dipun endhekaken sawetawis. Pamarentah Kabupaten Bloro ngetetaken pengawasan lan ngendek sawetawis operasional pawon Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi utawi SPPG sasampunipun atusan siswa saking sawetawis SMP ing Bloro dipun duga ngalami keracunan daharan bergizi gratis utawi MBG. Wakil Bupati Bloro, Ibu Hajah Sri Setyorini, ingkang ugi dados Ketua Satgas MBG, mestiaken penghentian sawetawis operasional SPPG katindakaken wiwit dinten Kemis tanggal 28 November 2020 dumugi asil uji laboratorium medal. Kangge SPPG ingkang magepokan dipun endek sawetawis, wiwit tanggal 28 November ngantos asil lab dipunyatakaken medal. Dawuhe Ibu Sri Setyorini utawi ingkang akrab dipun wastani Bude Rini. Sekretaris Dinas Kesehatan Daerah Dinkesda, Bloro, Ibu Dr. Nur Betsia Bertawati, laporaken total 100 kali doso kali kasus dugaan keracunan. Cacahipun 117 kasus dipun tangani rawat jalan, dene gangsal kasus betakaken rawat inap.
Satu punika, 3 pasien taksih dipun rawat ing Rumah Sakit DKT lan RSUD Dr. R. Sutijono, Bloro. Dinkesda sampun ngirimaken sampel daharan dumateng Labkes ing Semarang lan nginten-nginten asil pameriksaan badhe medal salebeting wekdal setunggal minggu kangge mestikaken sababipun kadadosan menika. Para pamirsa, mengatakan kalau wau pawartos wigati saking tlatah Blora ingkang kedados seminggu pungkasan. Pensiunanipun 7 dasa abdi negara utawi PNS Blora dados pratandha bilih kita kedah tansah nyiapaken generasi penerus ingkang saged nglajengaken pengabdian dhateng nagari lan wewengkon. Ugi babagan kedadosan ingkang njalari laranipun para siswa sekolah ingkang dipun duga amargi keracunan MPG. Mugi-mugi para siswa enggal pinaringan kasarasan lan kita saged mundhut piwulang saking perkawis punika. Nggih menika babagan wigatosipun njagi karesikan lan kesehatan. Nata nuwun awit kawigatosanipun panjenengan. Kula urip Daryanto dalah sedanten petugas Blora TV ingkang ngayahi jejibaning menika nyuwun pamit undur diri. Sugeng pepanggihan ing wekdal sanes. Salam rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.